Usa, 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 ya. Oh, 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 oh. Usa, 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 usa. Salah itu tuh kamu abang separoh, ono jono,
kaya sing rukun Toto kate wis raya sindung riwut lan lumaku wis setan magulingan siung mawi ngawi Bye.
Usa usa. Malik Man, jadilah sebagai
Mulia wonten sakiranipun ugi kalepatanipun estu saking panitia nyuwun agung pamutan ingkang kathah. Ugi kula aturaken agunging matur nuwun dumateng sedaya masyarakat wonten ing Bangketo mriki ingkang sampun wiwit wingi enjing bisa menika sampun derek rameaken sampun dipun paringi hiburan kesenian tradisional saking desa Bangketo mugi sedaya dadoso penglipur dumateng sedaya masyarakat wonten ing Bangketo lan ugi bobine saking panitia samangke wonten kathah kegiatanipun anggenipun laksanakan ibadah peringatan hari jadi desa Bangketo ingkang kaping 17 estu saking panitia nyuwun agunging pamutan lan jagal sumanten sugeng sonten sugeng pinanggih malih wonten taun 2019 nuwun pandemen seni jatilan saking Suryo Kubdo Budoyo Kawedan Bangkerto mobile anggenipun ngaturaken dumateng para pandemen menika kirang pas utawi kirang jangkep kula menawa wakil saking rombongan saestu nyuwun gunung samudra pasang kita pungasi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.